mati. Akan aja lagi ulang tahun Hargorejo. Oh ya. Hargorejo. Tadi ya dipandangnya. Aku sih wae. Aku sih ya. Ning apik ning. Ya. Jo saru. Ora ya Mas, aku ki nadya terupane. Aku ki ora rupamu wis saru. Lah. Oh. Lagu. Jero isik to. Ya. Apa? Tuku meja. Nanti. Ning Mataraman. Nanggonku. Mana kowe to? Bakal meja. Mugi warga Hargorejo paring katentreman. Allahumma amin. Allahumma amin. Yo. Yo. Jadi saiki aku. Ya. Apa Mas Santan apal? Iki mesti wis apalan ket wingi to. Nek aku iki mau spontan lho. Wis suwe iki. Dadi mula nek aku bayarane lanang yo member. Ya, ngene. Tuku klopo. Karena kesane coba bakul klopo. Oh, bakul apa? Nang gunung rego bener-bener. Iki malah kerja. Oke. Mugi-mugi Bapak Bekti Murdayanto. Iya. Pun paringi panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Pak Lurah. Saiki ditesek sik iki aku ngetes siji. Ayo pantun kowe. Kowe dhewe kene ayo. Aja kabeh lho tekan Kok esuk. do semaput iki rung mampo mau. Ayo Mas Nanda siji. Ayo perwakilan mosok wiyaga kok minggamel tok isane. Ayo. Biasane cok mlekoto sinden ndak mlekoto kowe. Ayo kene. Ayo Ayo Pak. kene. Salah iki. Ayo ndak. Undang ini ya kuwi remuk. Undang aku kowe melu toh nyowo mau sakmene iki yo. Salah siji Mas Nanda wakil nyonya mikir. Orang persiapan ya Mbak? Ora persiapan. Lho kaya aku lho mula aku bayarane larang terus iki aku yo teko maten yo. Ayo Mas Nanda. Ayo. Mas Wahyu. Ayo. Aja ndak pantang isin. Kok malah do semaput kabeh gak iso nonton. Telah iki butuh ambulan iki wong papat. Semaput kabeh. PMI ya. Mas mula yo wong nyanyi kerkoso iki ora sok maido iki. Yo Mas. Misowa capek gunung ayo mas mane ayo kono kuwi najan wadon sarta lanang inomane banyu bening langgeng capit gunung tapi akso sebesar kegiatan Mas Ryuki Mbah Ani yang wonten ing Kalimantan sukses.
fokus. Margane napa, Mas? Ngapunten ya Mas Kuli nggih. Menika mangke kalajengaken Bu Ida. Oh, nggih. Menika nyuwun lagu Jogja Istimewa kalian Lintang Lintang Asmara. Asmara. Nggih. Mangke pun pinangkani nggih Bu nggih. Nggih, pun tenggo begitu. Mangke nek mboten Bapak Putra nggih Bapak Putri. Nek mboten Bapak Putri nggih. Mangke Bapak Bundas nih, sambut tangis Bapak Putri mangke wonten Bapak Mas Heri menika Bapak Bundas. Ora. Nggih. Nggih. Monggo. Sangkara bisa. Iya. Rezeki alhamdulillah begini ya. Utang rezeki. Heeh, Mas. Heeh, Mas. Siap-siap semaput. Sabar loh, Sa. Putra Kangsa kita sabar. Heeh. Ya. Terus kita Catatan ya Mas Heri. Mas Eko nyuwun apa kemo setya tuhu aja lamis timbang ana katresnan. Telu. Telu yo apa yo? Ih, setel ke MP3 wae. Kan delok MP3 jadi. Napa, Mbah? Ah, iku kok nginang karo Milo, pun pinangkani iki. Iki dhisik ku bae. Apa? Nginang karo Milo. Aku nek nginang ora iso karo gitu. Tenan utah yo. Nggih, sabar ya Mas ya. Nah, bariki kok Mas Nanda, bariki dino. Dino. Wis mondang mandeng. Mana? Ya, iki sapi ya. Kota cilik, rumah jambak, aku ki ora penak nyanyi. Aku yen kowe ngono. Anggap motor yo kudu wi ora penak. Nganggo ayo
sikile. Bayu. Iki tanda persahabatan. Bareng kebencok jebule. Kita ora kesurupan atep. Malah dadi temenan. Malah dadi temenan. Ditutup nganggo pipolede isi kapote jenenge glender tiwas medok sikile bareng kebentuk eti malah nyintang karo ilo ayo gontak ciniti gowak babu aku emoh yen kowe ngono plong anggepmu kaya Empan malah dadi tenanan. Yes penting. Kabul Mas ini. Balik Ger, geger. Yuk Ger. Yuk. Selanjutnya
Terima kasih. Ya, panas